Iku kotange sampean pink, asli. Kotange sampean pink. Asli pink. It's the By the way, ini sosok ini lagi macet. Wow, kayak rere. Iki yo, nganu ngomong-ngomong aku karo masku mari lagi nulungi arek, guys. Iku arek CB iku sepedae macet, ditinggal koncone, terus gimana iki nek jeglongan dalan iku selebore cepet iku. Sabar nggih, Mas. Gasan go, Mas. Oh, cuwil. Tau. Sampai pecah ya lur. Ayo perahu-perahuan yuk. Sampai jumpa selebor. Perahu-perahunan. Lah iya perahu-perahunan. Nggak ini kan kaya bolang toh. Wis. Gue lagi nyepot. Tak salang nare-are yo ana cah piro iku. Oh, ana cah. Ku wong iku. Aku koyo bolang wisan. Gara-gara ana. Nek citae wis. Citae wis teko kono. Gara-gara iku. Iki ana sing wis padha mulih iki soalé katisu. Yoi, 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 yoi. Wes, win lur, win 100 gak ada matinya. Kimochi juga gak ada matinya. Muni lur ngono, Cuk. Oh iya toh. Gua nak yuyu. Coba gua pulang ke sini lagi. Gua nak yuyu. Ya tak kayak orang. Ah, lendir nikmatan. Kan kapan? Astagfirullah, ya ada udah mulai lu. Tuh, mantap-mantap lu. Ah, sengkong mayur lu. Masuk, wis. Kak aku dari jegurne aku arep. Ana rek rek ana rime jeblok iki rek. Koncone ngandi to iki ya Allah, udah ditinggal to rek, rek mesakno rek iki. Ya iku nek GL gowo loper nek lur. Aja numpak GL, montore loper. Yoi yoi men, aduh jancuk motorku mati malahan. Anger. Jarene sopan nananananan. Wes, gak usah nyanyi, gak iso.
Rai itu nyanyi Rai aku Rai. Aku tak nyanyi mah ayo. Yoi ditarik. Gila gitu ya apa ya. Oh aman dari tiket. Gue panit ya. Yoi. Gue ngomong waduh mulai toh. Aku lagi tau ngomong waduh mulai ya apa sih. Oh yo iki rae, yo iki guys, yo iki lor nggone. By the way ini base iku ana sing trouble maneh. Erek iki lho, erek iki. Woi, yo. Asedia. Wah, ini motor yang ini are-are yang mantep kafe. Cocok kateli canggung meja presnya. Oh, wedoe, guys, padha mule iki piye sih? Aku ae gorong. Gorong apa ya? Gorong sempat. Oh, apa ya? Ngomong apa sih? Eh, iku bendungan. Welcome to Bendungan Waruturi, guys. Ya iki panggonane Bendungan Waruturi, yo. Kanan kiri bendungan cuk. Wah, sampe nak jemplung lorono gelem ah. Aku wis tekonggon yo eh. Yo eh, saiki wae temu dulur-dulur ya, dulur-dulur yo CBGL makeup rutiker lah mestine. Senajan aku gawe stripping ranking yo, jancuk nyemoni sih. Tapi ra apa-apa lah. Oh jenenge waduh presian yo rata-rata jancuk kan. Yo jadi yo cukup lah, cukup lah yo, yo malumi wae soalnya yo, cupres sih orang yang ini, ya stres, stres sih rawum, wae player, no player cok, lur deh, duso player duso, kanan kanan kanan, yo Niko, sebidai acara yang paling megah bulan ini. Wah, casing padha mulai yo. Masuk sih. Keren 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 keren. Jancuk. Rame cuk cuk. Jancuk. Rame ne cuk cuk. Kowe iku padha ngopi iku. Padha menikmati indahnya pemandangan yo, para lonte-lonte. Pedes. Iku adi nggih nek ngono iku. Ya arek nek kulon kono ya. Nang iku arek-arek padha ngopi iku. Kono sing gas-gas, leye-leye, padha turu babukan iku. Yo balik, balik. Aja. Balik, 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 balik. Golewong, eh golewong. Golek rondo kempling iki. Iku rondo kempling iku. Wah, iku asli rondo kempling. Oke guys, sekonggon iku ana Mas Faisal Esa. Yo ana wet adi wedus. Rai masuk. Jancuk. Jancuk. Orang tua aku malah rung tak kau iya, caca sih tak kau. Gue area sing macet mang nih kono. Pris, ini bakul kendal pendal terkenal lagi, sagampeng gitu. Oh, bakul pendal terkenal sagampeng.
Oh, tak endorse Mas iki yo pentol iki lho, pentol jos iki jenenge. Gila lor tiger sing tak review ngenane kae. Tiger diselehno ngene ndelik yo. Tiger Mas Faisal Esa. Terkandang di sini dan ini GL street racing iko sing tak gawe ndok kene yo. Terus iki gerobak sing tak gawe ngevlog sesuk. Iku arek PT Masku sing tak gawe tak review ingin aneh kae. Wis arek-arek padha player guys, guys. Semangat semangat ini yang mogok ini. Ini cewek kuno. Ame kowe sing ayo mesita. Klok to ra iki. Yo eh. Ah ngentekne memori. Ayo masih digoyang dengan nyusahne tanggane atau gendang slup. Wong edan kuwi bebas. Wong edan kuwi bebas. Wong edan kuwi bebas. Wong edan kuwi bebas. Mana? Dut. Ah, enggak rela apa maneh iki. Dilanjut apa apa? Dilanjut apa? Rena lo, apa ditutup ae? Hah? Ah, penutup di mana yang mana? Ada orang lewat ya. Ya apa sih? Iku wae iku ya ora. Rene. Kontes ini di. Yo langsung terno. Hero malah hero. Kontesan. Eh doy, aku melakukan yang kontesan ini karo adi GL. Yo iya adi cahay. Sudah saya anggap seperti saudara sendiri. Yo pokoknya saya ngawar karo aku itu kabe tanggap keluarga aku dewe. Yo malum lah, aku kan wong yang ini ya, seneng dulur-dulur ya. Merasa orang di kabe ya, wah gak seneng dulur ya. Senengnya wong gue seduluran woy. Yo ngene, yo lek iku sik golek apa yo golek kenikmatan lek iku. Asli lek iku yo iki arek mbake. Astagfirullahalazim. Innalhamdulillah. Iya. Senyum menggoda aku di kala senja. Ya Allah, bohong-bohonge, ya Allah. Bohonge midut-midut di. Ya. Terus iki OTW kontes aku karo Adi. Kare ngomong opo iki? Aku ndak ngerti kate ngomong opo. Wis pokoke mlaku nyang kontesan. Oh, iku aneh arek-arek gas iku ngegasi motor. Masuk Pak Eko, keren. Wes, napa yo bom? Wah, gue saya 70 player lur, gas lur. Ya Allah, bagiannya wong le lagi touring yo ngono iku lah. Bagian ini kalau ada gas-gas, ada player-player, ada nyambir. Ya asini ini ya, gulik konco, tapi gulik konco, player-player no, bukan maksud, gulik musuh lor. Tapi gulik boleh dulur, gulik konco. Soalnya si jalur gas itu ya dulur. Gulik gak diwai gas ya masakno ya. Wajir motor yang anjay, keren. OTW kontes. Rada cepet Edi, memorine arek saiki. Iku ana motor CB, akeh yo, mecane di acara CB kok. Oh!
ya kebanyakan CB ya, kalau cewek-cewek kayak gini ya cuma ya seberapa lah ini. Yang berhijab-hijab ini kan ya gua suka banget gitu. Woi, itu panggungnya, panggung megah ya. Festival CBDI, oke, masuk, Maiko. Keduluran Selawase, geget raket rumah keting, sederek pokok. Nah, lagi ini rumah keting, ya leke. Ya, rame banget itu, akar-arek. Jancuk, arek-arek. Boom. Iku kotange sampean ping. Asli, kotange sampean ping. Asli ping. Nah, iku ono sing kontes-kontes. Keren. Iki aku menuju ke kontes. Kontesnya pirang-pirang mas? Eh? Kontesnya pirang gun nih? Ini dong. Baris pertama klasik guys. Orisinilan. Mantep kafe. Masuk. Huh. Ini klasik modifikasi ini. Masuk. Cuk, api kafe cuk motornya. Gateli. Keren. Seneng aku gue lupa ya lo seneng aku gini gini simple masuk cok yang hijau boys glitter ya rata-rata ya ini istimewa ini cok helmku jadi kebocok ini istimewa aku mau pake aku. Bentar ya ngomong, cok adi nyanti gimana. Eh, lah Idris yang kaya no. Oh, Idris. Cah piye to Idris sih. Wes jangan cok twin, ini apa ini. Yo, asik ya. Masuk. Rambutnya baik, cara nyanggunanku. Ya, ini lah buk. Ini lah menawa jodoh. Ya, ini yang terus ini bagian street racing. Street racing mantep ae kok cok woi iki keren Dragon Ball gambare oke sip jos terus iki anjay mesine cuk warnane cuk abik cuk iki terus ono se barang iki keren mantep kok mirip Bumblebee ya? Warnane hus jos karbune lon lur woi menjelang ke membana yo keren masuk ayo rene iki ono C70 kontes C70 barisan C70 klasik modifikasi street racing. Yo iki nah ini koncoku dewe gini Zen nih gini Zen halo ini area sih duit tigri gitu lho iya gue cahaya jos ngomong tadi grupku ini kentel lho ya terus nanti tigri mana ini tiger apa ya street racing yang ini gitu terus gel cepek pol gel cepek kono mantep puis jancok mesin ini dewasa cai sekarang answer demok motor api mau nawa mudah demok motor api mau nawa sok duit. Gak nyesel nge-vlog aku dino ini guys yo. Keren
Yo wis lah vlog tak tutup sampai samene wae. Yen sampean seneng karo videoku iki aja lali diuncange jempolnya dhuwur. Yen ra seneng di-dislike rapopo. Yen sampean seneng karo channelku monggo di-subscribe. Kita bakal maju tambah kenceng. And vlog tak tutup sampai samene wae. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. And see you. Bye bye. Kiss on my lips, ice on my wrist, 'cause I'm hot and I'm dancing. Caught that romance and they can't steal your plans. And girls hide your mans, 'cause I'm hot and I'm dancing.